Dia singarane wayang sembrono. Gawe renane wong. Lah jenenge ben sajen liyane bisa arep Bali kok. Ya malah kae gatel. Sajene ketutup malah iki Pak. Ora bocah sembronoan ora kaya piye. Panten. Ora jo. Wis syukur kok muntah-muntah aja. Ayo. Nyampe kesel ngadene kok. Lagi kalau mau niku saya kaping kalih saya dari saja.
Dan iki sinambi main perayaan karo leren, karo udut, karo kopi, kopine ora ya. Ora ada yang ora kopi kok. Iya iki bisa ini kalian tarian. Nah ini